الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. Para alim ulama, para kiai, segenap para tokoh masyarakat, para pemuka agama ingkang tansah kawula ajeng-ajeng barokahipun, terkhusus dumateng guru kita ingkang sami-sami kita mulyakaken panjenenganipun Ki Haji Suhairi Badrus hafizahullah wa ra'ah wa adama baqa'ahu fi khair wa afiyah. Ugi dumateng guru kita ingkang sami-sami kita minulyaken panjenenganipun Al Ustaz Zainal, mata'anallah bi tuli hayatihi wa afiyatihi wa katharallahu amthalah. Mugi-mugi beliau dipun paringi panjang umur, sehat wal afiyah, dipun paringi gampang sedaya dakwah ngajak kula lan panjenengan, nuntun kula lan panjenengan sedaya minadh-dhulumati ilan nur dumateng mergi ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Sedaya jam'iyah, jamaah pangaosan majelis taklim PTT pengajian Tangi Turu ingkang mugi-mugi dipun paringi majelis ingkang istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Ugi dalu subuh menika injang menika acaraipun nggih menika memperingati haul al-karimain Syekhain al-karimain ingkang pertama nggih menika halipun Ki Haji Munib bin Kiai Abdul Karim rahimahullahu rahmatal abrar wa adkhalahu jannatahu daral qarar. Ugi dipun rangkai kalian acara haulipun Ki Haji Khazin Saleh rahimahullahu rahmatal abrar. Amin. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah. Amin. Barokahipun haul, barokahipun majelis injang menika napa ingkang dados hajat kula lan panjenengan, hajatud dunya bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah. Amin. Allahumma. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, syukur alhamdulillah di pagi yang cerah ini Allah Subhanahu wa taala meringankan kaki kita untuk melangkah ke tempat yang insyaallah di sini, tempat ini yang kita hadiri insyaallah dihadiri oleh orang-orang yang saleh, memperingati haul orang-orang yang saleh. Mudah-mudahan pertanda ini kita akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang saleh. Amin. Para hadirin ingkang sangat kula hormati, setiap sesuatu yang hilang kemungkinan besar akan bisa kembali. Sesuatu yang hilang kemungkinan besar akan ada pengganti. Tapi ketahuilah ada beberapa perkara yang jika hilang daripada kita maka tiga perkara tersebut tidak akan pernah kembali kepada kita, mustahil akan kembali dan kita miliki bersama. Nopo mawon nek wis pisah si iso balik. Ana wong lanang pegatan mbek sing wedok nggih balik maning. Mas yo pun suwe pisahe nek sik jodoh balik. Kendaraan ical suwe laporan mantun gak balik-balik, suwe-suwe sik iso balik. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, salasatun la ta'ud, ada tiga perkara yang tidak akan pernah kembali kepada kita. Mustahil kembali kepada kita. Sehebat apapun usaha untuk mengembalikan tiga perkara, maka niscaya akan sia-sia.
Napa niku sing pertama al kalimatu idza kharajat. Pembicaraan kita, kalimah kita yang kita keluarkan tidak mungkin akan bisa kembali lagi ke mulut kita. Bahasa yang samangkin, ludah yang terjatuh tak mungkin kujilat kembali. Itu nek wis lugur boten saged balik maneh. Omongan nggih ngoten, maksudnya omongan. Guneman kula lan panjenengan niki nek pun medal, kalimah sing medal niki mboten mungkin balik, punten mboten mungkin. Nek metu sholawat dicatat sholawat. Nek medal Al-Qur'an dicatat Al-Qur'an. Nek katik metu ghibah, namimah terus dicatat niki. Mboten saged digusak niki. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun. Tidaklah manusia berucap kecuali raqib atid yang bertugas untuk mencatat semua apa yang kita ucapkan. Makanya kulolan panjenengan kudu ngestiti dalam masalah omongan niki. Nek wis kadung metu niki, nek wis kadung gelambiar Pak, wis tutuk mung biasa dirasani, sak ustate dirasani. Nun sewu, kula seneng ketok ibu-ibu ngeterno putrani teng TPQ niku seneng. Soalnya berarti membantu anak sekolah ngaji. Tapi gak senenge anake maca Quran belajar TPQ, ibune rasan-rasan di jopo. Ana sing nyulam, ana sing jahit. Nggih Bu, nggih. Kok gak lambene ae sing sampean jahit. Ing mongko guneman kula lan panjenengan niki dicatet. Mboten wonten sing mboten dicatet. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tenggene kitab Afatul Lisan niku diceritakan semenjak wafatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah berucap kecuali mengucapkan sesuatu hal yang sangat mendesak. Sehingga beliau saben dinten niku siang dalune niku ngemut watu, Pak. Duduk mut-mutan watu. Ngemut watu, lek mut-mutan watu siji legi, lek ngemut watu nggih ditangleti kali tiang-tiang. Mahaluka ya Abu Bakar, apa yang terjadi kepadamu wahai Abu Bakar? Padahal sahabat Abu Bakar mertuoi Gusti Kanjeng Nabi, Pak. Sahabat Abu Bakar mboten kira miso, sahabat Abu Bakar pun dinas kesahabatan tenggene Al-Qur'an. Pun jelas niku punan mboten saged diragukan siapapun mereka. Sahabat Abu Bakar niki ditangleti kok ngantos ngemut watu niki nopo maksud jenengan? Hadzal ladzi auradani ilal mawarid, ya iki nek aku keliru geneman yang akan menyampaikan dan menjerumuskan aku ke dalam api yang paling dalam. Nek sampai keliru ngomong, mboten sanes sesuatu barang yang tidak mungkin, omonganku iki bakal nguncalno awak dhewe diuncalaken tengene neraka sing paling jero. Naudzu. Sahabat Abu Bakar niki Bu, dengan segenap ibadah dan perjuangannya yang imannya jika ditimbang dengan imannya seluruh alam niki, andai kata menungso kabeh niki dikumpulno imane dibandingaken kalian imani sahabat Abu Bakar As-Siddiq, maka niscaya imani sahabat Abu Bakar As-Siddiq akan lebih kuat dibandingkan iman seluruh umat Islam seluruh dunia. Tapi bagaimana riyadhah beliau, bagaimana beliau untuk melatih diri, menahan diri, ojo sampai geneman sesuatu sing boten sae niku sahabat Abu Bakar. Nah awak dhewe niki ojo ngemut watu, masih kate dicor yo muni ae cangkem. Kula niki sing paling akeh dosane dibanding jenengan cuma mirangaken. Lah kula niki sing akeh omonge, Pak. Man katsura kalamuhu katsura khata'uhu, wa man katsura khata'uhu katsura dzunubuhu, wa man katsura dzunubuhu fannaru aula bih. Ayadan min syarri dzalik, naudzubillah. Wong sing akeh omonge akeh kelirune. Kula berusaha nopo sing kula omongaken iki tak lakoni setitik-setitik walaupun boten 100% tidak nemen-nemen. Mbah kula niku nate ndonga, Pak.
Ya Allah Gusti mugi-mugi putu wayah kula mboten ahli ceramah. Kula kepireng niki saking Al Habib Umar bin Abu Bakar Al-Muhdar ketika beliau menyampaikan nasihat-nasihat tenggene kula diantarane ngutip dawuh mbah kula niki. Jenengan kok mboten sami kali dungane mbah Gus terus. Terus pundi Bib? Mbah jenengan nate ndonga ya Allah Gusti anak putu kula empun dadosaken penceramah. Waduh, bingung kula Pak. Iki lek gak ceramah kerja apa iki ngeten kula wis. Ya mosok kate dodolan cek ya apa, kate golek rosokan iki gak saru rasane. Wis kadung surbanan ngene iki ya apa. Akhire kula matur teng Abah, napa leres teng almarhum Abah kula, napa leres mbah niku nate dawuh muga-muga anak putuku ndak ahli ceramah. Iya tahu ngomong ngono mbah iku mangkane aku gak pati seneng ceramah iku terus ya Abah kula. Abah kula mboten nate ceramah. Tapi nek ana orkes Pak, waduh. Ngalang-alai duduk wong tuwa kula rasane kula ningali piyambak niku ajrih wedi ketok Abah nek kadung nyepeng pecut niku. Ngene ae. Wis ceramah cuma kon opo sing kate disampekno ndak 100%, ndak 50% minimal kon belajar ngelakoni sadurunge kon ngomongno. Waduh berat. Wis mugi-mugi napa sing kula omongaken dadosin manfaat kangge kula piyambak kangge panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Monggo lesan iki sami-sami dijagi. Napa nek kalimah kadung medal mboten saged balik punan. Al Imam Tawus mengatakan lisanuka sab'uka in arsaltahu akalatka. Mulutmu adalah singa bagimu, jika engkau lepas begitu saja los tol kau nok reme nyerocos terus genemanmu. Sab'uka niki hewan buas bagi kita. In arsaltahu akalaka, jika engkau lepas begitu saja, tidak kita kendalikan, tidak kita ikat dengan sekuatnya, maka niscaya kita yang akan diterkam oleh hewan buas kita. Bahasa itu yang makin mulutmu harimaumu. Mangkane pipi niki paling cedek tenggene lesan Pak. Ngomong pipi niki cangkem hati-hati. Nek awakmu keliru sing ditepiling duduk sopo aku jari pipi. Ben isuk ngeten niki. Walhamdulillah isuk niki kula sampean saged maos Yasin, tahlil, maos Fatihah alhamdulillah. Tangan geneman, cangkem hati-hati. Nek kon keliru ngomong sing gawe jotos dudu awakmu aku jari tangan. Bilisani halih dengan lesan pembicaraannya selalu mengatakan pipi dan kedua tangan niki. Jenengan sami-sami hafal sedoyo hadits salamatul insan fi hifdzil lisan. Al-lisan jirmuha sagir wa jurmuha kabir. Lesan niki bentuke paling cilik, cuma dosane paling akeh. Hati-hati nggih Bu nggih. Wis dene ana wong rasan-rasan kulo mek sampean. Walah iya kadang-kadang ibu-ibu ulijo tuku iwak. Kok iso ngrasani wong sak nganglang ki opo ceritane? Gak ono urusane mbek iwak, Pak. Lho ngoten getune kula ku ono singkat diomongno wong buwendina. Pirang lempir Al-Qur'ane. Ping pinten sholawate, ojo engko akehan mecucune. Kadung mecucu. Ruriko. Gak nguati. Masya Allah, mugi-mugi selamat kula lan panjenengan, amin. Al kalimatu la ta'ud idza kharajat la ta'ud. Omongan niki kalimat niki nek wis medal ndak iso balik. Kari geloy kari kastae. Dijogo nggih, dijagi. Wis masih gak ngemut watu, Pak. Masih mboten diplester, minimal fakir qabla antagul, wadabbir qabla antaf'al. Dipikir-pikir sebelum berucap, diangan-angan sebelum bertindak. Opo gunumanku iki hasil lele aku geneman? Opo rahasiai? Opo hasil? Nek kira-kira madharati nang wong kok membahayakan tentang lintu, wis ojo.
as-sukut salamah, meneng niku gare selamat. Ini kemauan saumpama pengajian iki nek kula ngomong jenengan melok ngomong, lah ndak dadi wis kakek omongan. Wis cukup kula sing ngomong berarti nggih napa mboten? Hadirin ingkang sangat kula hormati, panci wonten syahwat untuk berbicara niki wonten. Syahwatul gili wal gol, ono wong pancen kepingin ceramah terus. Kepingin muni terus, kepingin nasihat terus, syahwatil gil wal gal. Makanya Al Habib Abdul Haddad niki sebelum beliau berbicara, beliau selalu menundukkan kepala. Kaya wong kate upacara mengheningkan cipta niku, dingklu terus. Ditangleti, nopo panjenengan setiap badhe ceramah kok mesti dingklu? Aku berusaha buang syahwat di jero atiku, syahwatul gil wal gal. Aku gak kepingin omonganku iki krana nafsu, krana kepingin ngomong. Sakmoten jogoi para guru, para ulama. Syahwat untuk berbicara, keinginan untuk berbicara pun beliau jaga. Beliau tidak ingin berbicara dari syahwat. Nek wis ngomongi teko syahwat, berarti ngomongi teko nafsu, kepingin ngomong kepingin lho niki berarti wis ndak ono kekepinginan sing koyo ngeten niki sece nek ngomong niku ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Belajar kula Pak, belajar wong kebeneran niki. Masih surbanan ngeten iki saking geden medeni sampean niki. Kadang-kadang apa sing ono di kali belum tentu wonten di segara. Ojo sampean bayangno segara ini boleh luas, panjang, lebar, mesti lengkap, belum tentu. Lah tahtagir mandunak, fa inna likulli syai'in maziyah. Jangan sekali-kali kamu merendahkan atau meremehkan orang lain, orang yang di bawahmu, karena ketahuilah sesungguhnya setiap sesuatu mempunyai maziyah, kelebihan dan keunggulan masing-masing. Ojo boleh wong sing dik ning sor utawa sing paling mburi ku wong elek mboten, kadang-kadang sing mburi dhewe luwih mulya timbang sing di ngarep dhewe. Enggak ada piyambak-piyambak maziyah, keutamaan, keistimewaan. Nopo sing wonten dik kali belum tentu ana ning segara. Nah, ikan paus di laut ndak mungkin wonten teng ngene segara. Cuma wader nggene ya dik kali, gak ono di segara wader. Ngene mboten? Sampeyan kole nggo wader nang ngene segara, ndak kira nemu. Napa duwe maziyah dhewe-dhewe kecungcung ngene di kali. Golek di segara gak kira nemu. Ru gatul lah sampeyan. Gatul di kali ngene, golek segara ndak kira nemu. Setiap sesuatu mempunyai maziyah, jangan sekali-kali kamu rendahkan. Paham nggih? Pun kula singkat-singkat. Nomor kali sing ndak bakal balik nggih niku dawuhipun Al-Imam Ali bin Abi Thalib, waz-zamanu idza madha. Zaman nek wis kliwat, zaman yang sudah kita lalui, maka zaman tadi itu tidak akan pernah kembali kepada kita. Wingi-winginane seminggu, rong minggu, sebulan, rong bulan, setahun, rong tahun mboten saged balik pisan. Jane tiyang sak mangkin sing wis ya wis, sing durung hati-hati. Ustaz, kula ahli zina, ahli mabuk, ahli judi Ustaz. Pinten-pinten tahun kula mboten nate salat. Tapi wis mandeko, lereno, tidak ada orang yang jelek kecuali mempunyai masa lalu, tidak ada orang yang baik kecuali mempunyai masa lalu, tidak ada yang jelek kecuali mempunyai masa depan. Mergane wong urip niki kaya wong nyupir motor ngoten, Pak. Kaca depan lebih besar, masa depan lebih besar, harapan lebih besar, masa lalu sepion. Perlu pisan sepion niki, ojo sampai aku koyok ngono maneng, ojo sampai aku keliru maneng. Menatap ke belakang, menoleh ke belakang, melihat ke belakang apa yang telah kita lakukan niku penting. Untuk supaya kula lan panjenengan lebih hati-hati, kaca depan lebih besar, ojo cilik hati. Malah kula lan panjenengan nek sampai nyongko dosa niki ndak disepuro mbek Gusti Allah, maka sangkaan kita, buruk sangka kita kepada Allah jauh lebih besar dosanya dibanding amal perbuatan yang pernah kita lakukan. Karena mboten wonten amalan sing luwih elek tinimbangane suudzon billah wa suudzon bi ibadillah. Nggih niku elek nyongko tenggene Gusti Allah, tenggene hamba-hambane Gusti Allah. Wis zaman wis mahri wisan. Umur semakin kantun sekedhik dilungkas katinang di
Mati. Mati, Pak. Dunyane sukses, jabatane sukses, bisnisnya sukses, cuma umure kari titik lho, gaya apa? Omahe magrong-magrong, kendaraan mengkilat, uang berlipat-lipat, rumah bertingkat, sukses. Tapi sayang umure kari titik, dilukas mati sampean. Majelis iki opo enono wis. PTT niki ayo hadirono, niki tinggalan kula lan panjenengan. Sing gak melok, melok oh. Sing tumut istiqomah. Sing mari wis mari. Nek kepengin dadi wong apik kumpul ambek wong apik. Wong elek kumpul ambek wong elek tambah welek, Pak. Ngene mboten? Wong bodoh nek kumpul ambek wong duwe ilmu, insyaallah ngerti. Wong bodoh ketemu ambek wong bodoh tambah bodoh. Nggih mboten? Ru kuntul lah sampean. Jare wong Madura delko. Nggih, kuntul lek sawane lho. Kumpul ambek sing putih. Masih rodok lorek, gak ketara, putih kabeh. Sing elek-elek hadiro majelis PTT niki, pengajian tangi turu niki, masih elek dak pati ketara. Masih ahli ghibah rasan-rasan minimal isuk niki sampean gak ngrasani wisan meneng tok. Ya mbo mulai nek gak ero. Ngene mboten? Minimal isuk niki Pak diisi kalian zikir dumateng Allah Subhanahu hadiro. Wis zaman lek zamane mboten berubah, tapi kula panjenengan nek mboten ngestiti nek di benteng ambek majelis-majelis ngeten niki Pak. Naudzubillah aliran semacam-macam wis macam-macam wis kaken macam aliran niki wisan. Ngaku nabi telecehan, ngaku malaikat wis akeh. Ya opo sampean? Kok ono wong wedok ngaku malaikat Jibril ku yo opo jere lak meteng malaikat niki. Lu aneh ngeten niki akeh tiyang sing percaya. Dudu gak ngerti saking minime majelis-majelis sing koyok ngeten niki sing saged nguataken Islam, iman, akidah kula lan panjenengan. Pramila hati-hati. Akidah niki saking lafaz al-aqdu. Nek akate rusak, sedayane rusak, Pak. Islam mempunyai akidah. Akidah niku adalah yang mengikat daripada Islam. Nek akidah niki coplok, Islami melok coplok. Nek akidah niki rusak, Islami tumut rusak. Maka nek akidah niki kita pertahankan dengan sekuat mungkin. Ojo sampai pudar akidah niki. Ono aliran sing iko nyacat sahabat, ono aliran nyacat nanggeni keluarga Kanjeng Nabi, ono sing wis aja dipelok. Alaikum bil atik wa iyyakum bil muhdatsat. Ikuti ulama-ulama yang terdahulu, jangan mengikuti orang-orang yang akhir-akhir zaman niki, yang baru-baru. Nek zamane boten berubah, penduduk zamane sing berubah para hadirin. Az-zaman lam yataghayyar wa ahluz zaman mutaghayyirun. Zaman tidak pernah berubah, namun penduduk zaman yang berubah. Nek wong kuno biyen sing kate wanina wong tuwa jarang, Pak. Kate gendaan ku angel, golek wong gendaan ndek nganglang niki wo soro sakniki bendino. Malah diparani ambek lanang-lanangani sing anak wedoke dititipeno are. Ibune geneman nang sing marani. Malam minggu anak, nggih Bu, hati-hati engko lek semari balekno. Enak. Lah wong garangan dititipi pitik. Hah? Saulu-ulu nentek. Ngene mboten? Hati-hati niki lek zamane mboten berubah, penduduk sing berubah. Lek mboten dikuatno ambek majelis-majelis ngeten niki, wonten majelis rutinan sing diasutine Ustaz Zainal, wonten PTT, wonten solawatan, wonten manakipan, wonten tibaan, wonten yasinan dan lain sebagainya. Mboten sanes niki adalah dalam rangka memperkuat akidah. Akad niki nek rusak, sampean akad nikah. Tapi akadnya kok rusak, sekalipun mari diakad tapi akadnya rusak, mboten kena dikumpuli sing wedok, haram hukumnya. Karena akadnya rusak. Jual beli nek akadnya rusak mboten saged dimiliki. Wong wedok nek salah akad yo keliru. Wong wedok ndak iso dikumpuli. Islam akidah rusak, Islam mboten kena dipercaya, mboten saged diterami dening Allah Subhanahu wa taala.
Makanya tiang sakniki niki nun sewu isoe cuma nyalahno teng zaman. Al-Imam Syafi'i mengatakan na'ibu zamanana wal aibu fina wa nahju zamanu bi ghairi dzambin walau nataqa zamanu lana hajana wa laysa dhi'bu ya'kulu ba'din ya'kulu lahmi dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Kata Imam Syafi'i, beliau mengatakan na'ibu zamanana wal aibu fina, kita hanya bisa menyalahkan zaman, wal aibu fina, sedangkan kekurangan ada pada kita. Nek zaman biyen ndak podo mek zaman saiki Ustaz. Lho, apane sih enggak podo? Zamane tetep. Menungsane sing ndak podo. Ojo nyalano zaman, salah apa zaman niki? Zaman saiki anjene gak maju belum berarti api. Akeh wong maju kalah niki. Ru tarik tambang sampean. Akeh maju akeh. Kalah no menang. Mundur alon-alon gak apa-apa wis. Pokok menang, lo maju nang neraka, Pak. Anggo mundur pokok selamat. Semerap yang mancing sampean. Tahu maju wong mancing. Maju akeh. Ya ku jegur. Meneng wis, sing anteng, ojo obah-obah. Nggih. Naibu zamanana wal aibu fina, kita hanya menyalahkan zaman wal aibu fina, sedangkan kekurangan ada pada kita. Wa ma li zamanina aibun siwana, zaman tidak pernah mempunyai aib, kesalahan apapun. Kitalah yang banyak kesalahan. Wa nahju zaman bi ghairi dzambin walau nataqa zamanu lana hajana, andai kata zaman bisa berucap kepada kita, bisa membela diri zaman tadi itu, maka zaman akan mengatakan, apa kesalahanku? Bukankah engkau yang merubah keadaan ini? Nek biyen lang santri langgaran kata, Pak. Jare wong Madura santri mosengan. Nggih. Saiki gak ono santri ini dadi moseng kabeh. Nate wonten setunggal rencang kula tanglet Ustaz, njaluk ijazah Pak Ustaz. Ijazah opo? Dek omah santri ndak ono sing kerasan, langgar iki. Kula guyon asline. Gampang kepin rame kok ono wifi ngeten kula. Ngono ah. Iya, bismillah wis. Tepak posowan telepon kula. Darusan iki ndak ono jarene. Gak ono wifi wis cek betah santrimu. Oleh rong dono, alhamdulillah Ustaz, rame saiki. Tak kei wifi temen mbek aku lho, ya apa? Perasamu warung kopi dikek wifi. Bareng ngono suwe-suwe masjid dikek wifi pisan bareng ngene. Masya Allah. Kula kadang-kadang dikei ijazah ngoten dijaluk ijazah wong pancen gak iso Pak, kate ijazah nopo? Ustaz, dodolan kula suwi kate payu Ustaz. Terus kepin laris yo nopo? Gampang dodol apa sowan kon. Jojo, dodolan apa sih ya kon? Nggih es, nggih cilok, nggih pentol, dodol apa sowan awan, dodol lah engko jam 10 entek kon ngeten ku. Suwe-suwe riyo salaman. Matur suwun. Apa? Sadian kula jadi lho ya apa? Masya Allah, wis ndak duwe ijazah ya apa kate? Gak duwe kemandian apa-apa. Ojo nyalano zaman. Nggih. Zaman niki tetap naibu zamanana wal aibu fina wa nahju wa mali zamanina wal aibu fina. Dari Imam Syafi'i niki. Kita hanya menyalahkan zaman, sedangkan yang punya kesalahan adalah kita semua. Zaman sing sampun keliwat, yang sudah berlalu tidak akan pernah kembali. Ayo sing durung hati-hati. Sing durung hati-hati. Al-Qur'an ayo diwaca. Niki pun akhir zaman niki wisan. Ojo sampai menganggap tenang, ojo sampai merasa aman. Rampok-rampok Islam, maling-maling iman wis berkeliaran. Nek mboten dibentengi kali majelis-majelis ngeten iki, Pak. Naudzubillah. Bukan barang mustahil iman kita akan lepas, naudzubillah. Akidah kita akan rusak. Dijogo teman intabi, hati-hati, maka zaman yang sudah kita lalui tidak pernah kembali, tidak akan pernah bisa kembali. Sing ketiga nginiku, sing terakhir, sesuatu yang tidak pernah mungkin akan kembali, giniku wathiqatu idza dha'at.
kepercayaan jika kita sia-siakan. Nek wis dipercaya kali tiyang lintu, ojo wani-wani goro sekalipun sepisan. Nek ana uwong wani goro sekalipun sekali, maka orang tersebut akan sulit untuk mempercayai kembali. Nih koco niki nek wis kadung pecah, masih kate sampean lem sulasi tetep keto pecah. Nggih. Nek wis dipercaya kali tiyang nyekel duit masjid, jamiah, nyekel duit musola, nyekel duit madrasah, hati-hati. Ono Ustaz, ono catetane ono. Iya catetane duit entek. Kaya apa nek karo catetan? Nggih. Makanya wis dipercaya niki hati-hati. Nek kadung gak percaya, oh tukang niko dipasrai, insyaallah rong dino mari. Lu sampai 20 dino gak mari-mari. Nek kadung dipercaya ojo sampai dikhianati, ojo sampai disia-siakan. Mboten saged kembali niki. Tiang sing mboten jujur niku sami kali nutup rezekine dhewe. Bingung dhewe. Sambatan merono tau goro, sambatan mrene tau mbujuki. Dipercaya tiang kok dadak. Nah, niki nek wis kadung lepas, khususnya bapak-bapak, nek wis dipercaya ambek sing mburi kok, ojo katik pola-pola. Iku sepisan ae sampean salahi, ndak mari-mari sampai kiamat. Nggih Bu nggih. Nek gak percaya sampean lagi, blonjo ono sedina 20.000. Ojo sampean belanjani rong minggu wae jajan. Lak genemane siji. Gak tau dibelanjani bulas lah 20 tahun ku nang ndi sampean. Nek kadung gak percaya niki Pak, sing mburi niki. Wis angel kate balik maneh. Nggih. Angel tenan wis angel temen wisan kate balik tidak iso. Wong kula termasuk. Wis pengalaman wisan. Kate surbanan sik dicurigai. Nang di subuh-subuh. Dipikir kate gelir, Bu. Subuh-subuh PTT pengajian tangi turu. Mangkane kula lek undangan gak nggo berkat niku sumpek. Mboten sanggakno leren nang ndi-ndi. Soale kula tahu keliru. Wong jenenge wong, Pak. Te ya apa? Jenenge wong kene keliru. Ngene mboten? Keliru bingung gak tuku golek berkat gak nemu. Biasanya kula pesen. Jam 12 kait iling, waduh berkat rek. Akhirnya golek buat teng warung dawa kula. Sedak urus iku tutuk omah subuh ditangeni. Undangan ta kondi jare. Pak Serpan ngeten kula. Apa? Berkati kiloan jare. Kiloane apa? Salak sak kilo. Jeruk sak kilo. Anggur. Ya mbu mosok aku ate ngurusi mung dikek wong isarno. Gak tuku iki. Sampai sak niki wis gak kena dipercaya awak dhewe niki san. Srepot niki mosok wedok-wedok niki. Kadung niteni Masya Allah. Wis mangkane ojo macam-macam sampean. Engko lek dak sampean digendeli terus nang di ngopi kopi. Lon, lek dak disiram mbek kopi sampean. Wis kadung niku sampean catoni nggih Bu nggih. Oh niku Pak wis sak temene praten, cuma lek digarai metu sungune. Brabak kabeh sak raine. Nggih, akhire sambel kon gawe raup, dudu kon adus. Wis kadung pegel wis. Pun telu niki, aja sampai sampean lali. Omongan lek kadung metu mboten saged balik. Zaman sing pun kelintang mboten saged balik. Kepercayaan nek dicatoni mboten saged balik. Oh, dadi pejabat dipercaya dadi lurah, dipercaya dadi camat, dipercaya dadi bupati, dipercaya dadi gubernur. Hati-hati. Sepisan luput, mbok. Sampai kiamat ndak percaya. Nggih, kaken goro ku apa pejabate? Lek gak goro gak dadi. Bondoe goro lho sampean digoroi kok gelem ae, dibujuki kok gelem ae. Lah cek nemene ya. Goro ke bondoe goro. Nek aku dadi insyaallah makmur. Ndasmu ku makmur. Bondo goro terus nggih. Mangkane nek wong niki dipercaya ojo dikhianati.
sepisane goro entek wis gak kira percaya wis aja dikekno iku entek aja titipno iku ilang muga-muga dados ilmu kang manfaat barokah tiga niki monggo dihati-hati aja sampai geneman kecuali sing apik sing durung ayo dihati-hati sing wis ya wis mboten saged ayo ditobati nggih ayo ditobati sing terakhir lek sampean dipercaya kali tiyang ojo sampai sampean catoni mergo niki nek wis dicatoni telu niki wis metu kliwat mboten saged balik wisan mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat barokah hadza ma lazima minni ingkang terakhir mugi-mugi majelis niki dados majelis ingkang barokah istiqomah para guru-guru kita kiai kita asatid kita ingkang ngopeni kula lan panjenengan dipun paringi panjang umur sehat wal afiat zahiran batin amin Allahumma amin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hadza ma lazima minni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.